le le moco tetan iki jane 555 jam limo beri menit beri siapa wali wal khatibu albadi oh le moco ampun-ampun oh wis meh jam ketok mikir pengpasang yaan khatimatuz khatimate khatimate dawoh keterangane wis ra baca ora tak ngoleh ngene

وعلى اله وزوجي واولاده وانشري ولبيته ثم على حضرت ابي ندم وام نحوى والنبي نوح ونبي ابراهيم وابي وعيسى عليه الصلاه والسلام ثم على حضرت جميع الانبياء والمشالين والشهداء والصالحين والاولياء العارفين والعلماء العاملين والملكة المقربين ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين, والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والانوات ثم لا حضرت سيدنا ابي بكر الصديق وعمر بن الخطاب ثم من افن علي بن ابي طالب وسيدت الباقين ثم لا حضرت جمع العليا من مشارق الارض ومغاربها بريا وبريا خصوصا مشايخنا مشايخ مشايخنا وسيدنا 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 خصوصا سلطان العليا شيخ محمد بن عبد القادر الجلاني

وشيخنا الشيخ حذيفة وشيخنا شيخ مستقيم وشن وشيخنا شيخ العارف شيخ عبد الجليل المستقيم وشيخنا شيخ حرير محمد صلاح الدين على جبي وزوجته ومسلوم وفرعهم ودرجتهم وخصوصا مؤلف هذا الكتاب يرشاد العباد وزوجته وشلي وفرعه ودرجته وخصوصا والي والدنا ورحمة ربنا الشيخ الشغر وشلي ما وفرعه وشان جميع من حضر هذا المجلس

بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يهدنا الشراط المستقيم شراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم وأخرج ابن أبي الدنيا التواضع لا يزيد العبد إلا رفعه فتواضعوا يرفعكم الله والعفو لا يزيد العبد إلا عزا فاعفوا يعزكم الله Wa saddaqtu la tazidul mal illa kasratan fata saddaqu fasat fatasdaqu yarhamkumullah azza wa jalla Bismillahirrahmanirrahim wa akhraj al ngeriwayatake dawu sapa Ibnu Abidunya sahabat Ibnu Abidunya dawu wa tawi andab asyur Ikulah Iqolaya zit waranambaya apa tawaddu alabdain kawula illa rifatan aning ing keluhuran nek ngono ya mongko padha andhap asor sapa sira kabeh yarfa'kum mongko ngangkat ing sira kabeh sapa Allahu Gusti Allah wal afwu tawi pengapura ikulah layzit waranambaya apa afu Alaabda ing kawula illa izzan angeng ing keagungan kamulyan fafu mongko padha ngapura sapa kabeh Newis wis gelem padha ngapura yum izzakum mongko ngluhurake ing sira kabeh sapa Allahu Gusti Allah wasataqotu ta wis wasataqo iku la tazidu warana nambahi apa sadaqah Al malaa'ing pondok ora-ora nambah illa kasrotan kejaba akeh nek wis ngono ya fatastaqu mongko padha sota sirah kabeh yarhamkum mongko melasi ing siro kabeh sapa Allahu qusthi Allah azza wajalla Wa turmudhiyu wa lan riwayata kedhawu sapa Imam Tirmidzi wal Hakim lan Imam Hakim man utawi sapane wong iku tarok katinggal sapa ing sandangan bagus tawaduan krono tawadhu lillahi taala krono Allah taala wawah ali utawi man iku yaqti ruqu sapa man ah alaihi ing atase libas nek ngono ya daahu mongko nimbali ing men sapa Allahu gusti Allah lan nimbali yaumil qiyamah besuk ing dalem tina kiamat ngalaru usil khalaiqi ing atase weruh kabeh sekabehane makhluk hata yukhayyaru inggo tikon milih sapa men min ayyulal ilmani saking endi endi baik bagian bagus iman sya akang karep sapa ayal basa ing yanto nganggo sapa ing ulal wal baihaqi lan ngeriwayatake dawuh sapa imam baihaqi wal khatibul lan imam khatib we al-bati utawi wong <coughs> kang miwiti pisalmi kelawan luk salam iku bariun lebaran Minalki berisangkingkumediih wabun Amin lan ngrimanya take dawa sapa Imam Abu Noemdhawe tawa podo padha tambak sapa siro kabeh Wacale sulan padha ngumpul ngumpuli lungguh sapa sira kabeh almasake na ing pira-pira wong miskin. Takunuk mongko ana sapa sira kabeh ana iku mingkubari tetep setengah sang mingkubari lais tetep setengah saking <coughs> wangate ne Allah wa takrujulan metu sapa sira kabeh metu metu minal kibri saking kumethe watobaroni yu inna minal minat tawadu i aning temen satune iku tetep sangking tawadhu lilahi taala krana Allah taala Aridau Ar tawiridau liridau pituni kelawan kang asor min syarofil majalisi saking mulyane pira-pira pelungguhan wal baihaqi lan ngriwayatake dawuh sapa imam baihaqi dawuhe mas tagbara ora gumedhi sapa man wong akal kang mangan mau ing dalem sarta neman sapa khatimu pelatine utawa pembantune man warqibalan numpak sapa man al-imara eng al-imara eng imar bil aswaqi kelawan pira-pira pasar wastaqalan tandang dewi sapa man asyata eng wedhus fa albahah mongko ngepo sapa man ing wawalan ngerima nyata kedawu sapa imam pehakiman utawi sapane wong iku amila mekul sapa mansilatahu ing kakasiman faqad bari mongko teman-teman bersih sapa man minal kibari saking kumedi Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Nerasa neruske masalah khotimah utawa pungkasane nang bab kibari wal ujub. Wingi bengi tekan keterangan winodone angga-anggaan. <coughs> Oncor-oncoran. Entah itu babakan sandangan babakan bondo babakan Melaku, wingi Melaku pun ngasi dibahas pokok Melaku aja ngebihi dalan nah, kadang kan ngebihi dalan masalahe anggae metu ya. ketua geng maupun pun yo ngebihi dalan ngono bareng yo gak oleh ya mententeng mententeng ya nek kapan menangi nek wong kaya kono aja nang burine pesene lak kurang ngono masalahnya wong kuwi mesti kemeringat keleke <tuk> <Yes. tuk> sing garai gak nguwati yo nek ana -ne reksonan yo biasane kaya kono kan ratau tau reksonan bes dadi <tuk> <tuk> yes yes ngono kae ambune kelek lapar Barhupa damul huyala nerangke utamane tawaduk tabantu wong sing duwe tata krama. Ya. Yeah. Tata kramane ya sepadha-padha karo makhluke Gusti Allah. Yuk karo Gusti Allah. tembung makhluke Gusti Allah ya kewan, yo wit-witan, yo manungsa. Dadi ora mung karo kewan thok. Masale jaman saiki akhir wong le duwe tata krama karo kewan apik-apik. Tapi bi manungsa duran duwe tata krama. Lha Toto Kromo ni kembi kewan ki pia ne, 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 yeah. na ngingu. Ndiwe ingon-ingon kan Toto Kromo na api matopo, mana ga seneng karo ingon? Ingone. Seng juragane rung madang, kewane wis dipagani. Juragane rung atus, kewane wis didusi. We kan tata Kromo, mbi kewan. Tapi na iso ya dimbangi. ya juragane madang, ingone-ingone ya dimadangi. bahkan tidak hanya karo kewan di tanduran pun ngono kadang tele tele sawah burung adus wis tele engko sore uh, urung adus atus meneh wis nang sawah meneh lagi kan kuala wali jadi karo makhluk Gusti Allah, simbuh kewan, buh itu diharuskan, dianjurkan. Sebelum kita toto kromo karo wong liya toto kromo mbiyawake Iki sing sering uh, toto kromo mbiyawake Dewi lali mbiy wong liya apa meneh. Ya. Yeah. Dadi toto kromo mbiyawake dhewe iki piye ojo zulum karo awake Dewi. Kapan sing abot meneh kapan ngelih diniati tirakat. Di tirangkat ki orang kutu poso jadi ngeleh pun nih saat dari tirangkat tangkung gara nenek madang yuk madang <coughs> masalahnya nenggar sula kok ya dolim lagi nangkene, sahabat ibnu abidunnya dawuh ke masalah atawa at doo layazi tulang abda ilarifah wang sing duwe tata krama kawula sing duwe tata krama nang kono bali ora bakal tambah opo-opone gejaba nang kono diangkat ditambah keluhurane nang ngersane Gusti Allah. jadi di, sing diangkat Gusti Allah liyane kantut kabeh. Dalam arti padha mulya ne. Ya. Wis melu mulya kabeh walaupun toh nang kono jeneng wong urip nang donya kapan diangkat reng Gusti Allah wong jenenge menungso ya akeh mesti kenang enek sing kenang penyakit khasut engko kaya bab mburine iki hasudke drengki ya enek koncane diangkat mulya ra terima itu kan lho jareke diangkat mulya mulya kabeh le Nah, tapi kok enek engkonca ora itu nek nggon kanca enek sing iri jo ang pengin napa yo itu. Itu bukan urusan angkatane Gusti Allah. Masale napa Kanjeng Nabi kurang mulya priwe? Nabi awake dhewek kurang mulya priwe? Kan mulya-mulyane wong sak donya, mulai ne Abi Adam tekan menungso kere dhewek suken Yang uga Duh, menung so kari dewek sing soro banget. Menangis. <laughs> Menangis. Ya <laughs> kaya Nabi Hidir kan termasuk kari. Tapi ngasih dongo ya Allah, kusti kulon dang di jenangan cabut. serang serah duwe koncok belas. Menung so jenangan pun, pun jenangan tak ke Ya. Engkau Nabi Hidir dikersake. Wais kiamat tak di pundut ringkus ya Allah. Israel gari ngahingi. Nukuho priwe Gusti le nyabut nyawaku. Lah, gak usah bingung, kuwi urusanku. Dadi Izrail pun iso ngger wis nyawu kuabe dicabut iki sampe. Kan bingung. semangat ki rak enak kancane kan ngono. Semangat ki nek ana kancane. Izrail malaikat iki dicabut, malaikat iki dicabut. di maksudnya dicabut dipindah nang alam kelanggengan Israel ke nang alam dunia dan ikim pun telas gusti kulo rek mangsul hurung uli kan bingung lah kulo jauh piye ki kaya nek koncon ya kulo pun buatan pendelak pendelik kok masalah jadwalnya wis entek jadi le mendelik pendelak pendelik bukan karena gimana gimana nguasih, oh kita dinoiki wongki mati dinoiki sesuatu wongki mati jam ini kan mendelik terus lah bahasa wis entek kan wis ra mendelik. Bau wingung. Ya akhirnya sing nyaput siapa yo? Nyaput ya Gusti Allah. Dadi <laughs> nang donya iki gak gak asik nek gak enek kanca ya. Mulane awake dhewek ben iso asik piye kap. Waalaikumsalam. Awake dhewek kon nyukuri. Kuwabe disyukuri. <laughs> Jadi kuwanca sing apik yo disyukuri, konco sing <coughs> ngele i awa e dewe yo disyukuri hmm. awa e dewe kisau so semangat kina enek konco sing gak api maksudnya apa? enek kanca sing ngele i awa e dewe tambah semangat tapi nek konco kok ngewalem kabeh <coughs> awa e dewe dihalem ring konco kuwabeh umpam umpamnya gimana saat deso saat deso ngewalem semangat ira enek pol boleh malah kelentera lah, sudah kata wis dalam api kelentera tapi nenek sing gunjing setitik apa dewa semangat ya. ah wakmu gua blok gua semangat iya titen nono ayo dites wani kan mau nunjuk kene gelem semangat masalahnya kaya dunia kaya semuanya kuwi iki enak pacet lantring sampai nyanding dewi kaya enak tapi enak koncone rebutan Hmm. iki kira-kira mergani garu rek macet do Hai kira-kira kira kira-kira iso pas iso ora siji <laughs> merga garu sing sing, sing nomor loro malah ellek maneh mergani ca cok macit tok lanting <laughs> isa kaya kono berarti kono rek meih garu meih de enak berarti <laughs> Lantai, lantai. kira-kira sing sing ora sing ora sing ora macet kira-kira ora enak kira-kira. Itu. Ora cocok. Ora ora duwe untung Ya Timut. Timut kan gurih kabeh. Pokok mamah. Enggak. Kaya bayi kaya enggak mamahi yo engko le ndulang tei late. Hmm. Alai Allah. Dadi sapa wong sing ngangkon tandha pasur tawantu bakal diangkat keluhurane ring Gusti Allah. Kanjeng Nabi njuk mulan teruske tawadhu sira kabeh muga-muga kanthi awakmu leh tawadhu fa tawadhuu yarfa'kumullah. Muga-muga Gusti Allah ngangkat tenanan derajatmu. Kuwi Kanjeng Nabi. bar kuwi wal afu la yazidul abda ila izzan Kanjeng Nabi neruske ke dawuh Nah aku tamut engko mucu-mucu Ki nah, mau bapak e ngene anak udah rumat ya ini ya <tuk> <tuk> ngasih setengah lima basan apa iki besan cah cilik-cilik teko kan ngono wis pojok cilik ngaci ya ora apa-apa Kang cah cilik-cilik nyawang rek ora santri anyar malah lek santri paling tuwa teko anyaran la terus balik la bar kon duwe tata krama kanjeng Nabi ngendika dawuh dadi kawula Bu sing jembar dodone. Maksude jembar dodone iki piye gampang ngapura karo wong liya. Nang kono ora bakal apa layyidul abda ora nambah nang nang kawulane. Kawulo ora ora, ora nambah apa-apa gejaba Gusti Allah badhe ngangkat izan keagungan. kamulyan ya. mau tawadhu Derajati diangkat luhur, Izan dadi wis diangkat luhur dadi mulya. Masale anek sing diangkat luhur ora mulia Mergane ra salat bedhu. Wis diangkat luhur. Tapi ora mulya mergane ra salat. Ra Jadi ki dawuh dadi siji masalah. Masalah tawadhu ya. nek wis duwe tata krama tiang rifah diangkat keluhurane bare nek wis tata krama penyempurna tata wong kuwi gampang ngapura karo wong liya. Sinaosa walaupun orang kepetuk karo wonge Tapi awake dhewe wis oh si A wis tak ngapura Gusti. Tapi walaupun kur tembung mening ngapura ya abot-abot tenan. Kadang wis dinei wektu ngasih setahun pisan yo ngono ya balalan petuk ya nyelinger agar misal aman. Yo untunge Gusti Allah njek nerapke sifat lali. Wong kowe digawe lali ning Gusti Allah akhire kepethuk maram-ramo taworo. lan digawe, awake dhewe menungsa ora ditempeli sifat lari wuh kapan dendam tekan mati dendam terus kan bar kanjeng nabi dawuh diparingi kaagungan kamulyan nang resane Gusti Allah kanjeng nabi dawuh fa fu oh, yuizzakumullah mulo umatku kabeh ciro dadi yo umat dadi kawula sing eee... ngapura karo sepadha-padha muga-muga Gusti Allah mulya nang luhurna nang awakmu donya tekan akhirate. Engko nek wis duwe tata krama gampang ngapura, wong mesti atine gampang wasdhatu la tazidul mal illa kasrah. wata swata ku yarahamkumullahu azza wajalla nek kondha didawuhi awake dhewek kon sotaqoh sotaqoh ora, ora nambahi bondo tapi bakal diparingi kathah bondone nek nambahi setiti ya Kadang kan salah tompo wah nyopo sotaqoh sotaqoh wong nang kanjeng nabi lintem le, le dawuh la tazidul sota ko sira. Mun apa sota ko ora tambah. Lho, nek tambah setitik. Mogano nang Kanjeng Nabi ngendikae ilakatroh ilakatrotan gejaba dadi akeh nek tambahkan kan Barang 5 tambah siji Nek da Dati akeh barang lima iso dadi rong puluh. Muka no tembungin nangkini, an... Nenang kitab, Latazi dulmal ilal kathroh kui, draj... Nek detong klasi, Gek duwur kathrotun akeh. Beti nengok iso takoh, Orang nambah bondo, Tapi dadi akeh, Nek nambah sediti. jeneng nambah jenenge akeh kuwi wong nek tanduk segoe setitik kok tanduk Mas yo mas <tuk> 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 mesti setitik mosok nek muncul e mau kae sing tak sepiring yo tanduk kan muti nek tambah setitik ya iki secara akal pun ngono la nek wis dadi awakmu ahli sedakoh iki dadi Kanjeng Nabi dawuh karo dongake dawuh karo fata fatasatta ku yarhamkumullah muga-muga nek awakmu wis do gelem sedekah Allah Subhanahu wa taala melasi nang awakmu kabeh iki dadi Kanjeng Nabi ya dawuh ya dongake dawuh ya ndongake Nah, sodako kia apa ya? sodako wajib berarti zakat zakat sing setahun zakat fitrah zakat sing <coughs> panenan yo yo kue sotako tapi sotako wajib sotako sunat paling enteng jengir nang konconi ngetara no untuni <coughs> kata ngetara no untun tembungnya yes, yes mesen lah mesen mesen sing nunggu toto kromo tapi

Watur mudi, wa, watur wal hakim. Imam termudi, Imam hakim ngriwayatake dawuh mang tarokal, mang tarokal libas. Sopo wonge ninggal ke sandangan, sandangan sing bagus. Ya. Sandangan sing bagus tujuane tapi ora go mentialem. Nang dunyo ninggal ke sandangan bagus tujuane tawanduk nang resani gusti allah. lambesuk nang tinio kiamat, wong kuwi diundang ring gusti Allah, ditimbali, ti diseksenir ti wong sa'ng dunya ala ru'u sil diseksenir wong sa'ng dunyo. Allah subhanahu wa ta'ala, nari utawandangu nang wong sing, ninggal no sandangan bagus krono tawaduk, nang kono di hatta, Yu khayaru min ayyi hulalil iman syaa ayyalbasa. He menungsa sirata kae pilihan miliyo. Tak kae sandangan iman rek dicupuk kapan? Saiki yo nya rek si rek engko yo Sandangan-sandangan iman Hubungan dengan iman nang rasanya Gusti Allah leninggal, no sandangan bagus nang kono bukan berarti jongkok klambine tempel tembel tembelan itu enggak. Jadi lengang go ngelengan go klambi klambine api sarungnya api kembali lagi dari awal yaitu dari niat kita. Klambi, api, apik kaya ngapa nek wis diniati aku ning nganggo klambi tak nggo nutup ngaurat <coughs> ngibadah. Engko wis ora ana klambi apik ora ana klambi elek. Pokoke nggo nutup wis padha. Insyaallah insyaallah malpunan dawa kuwi jek. bukan berarti nang kono muhara aku ora ninggalke klambi sing apik-apik ah nyanggo klambi sing tempel-tempelan. Masale nang kono krono tak tawaduk nang resane Gusti Yakin hurung tawaduk nang resane Gusti Allah wis dinyek wong malah ra duwe tawaduk. <tuh> lah awakmu mbasan ngaji pirang dino nang gubuk malah dadi kaya wong gendeng to Mas. Hanya <tuh> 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 bola kuwi klambimu iki lho. <tuh> wis klambine tempel-tempelan do suwek ora ling ngumbah kala-kala. Lah mungkin nyong ngamalke ngaji kok. Jadi <tuh> Lah ngak ngamal nek ngaji dawuhe Wah, tekan ngene waru cerita utawa maru yalan den critakake. Wis complete. Paniti Tirmidzi sangke Imam Tirmidzi wal Hakim lan <laughs> Imam Hakim radhiyallahu anha. Mang tarokal lebas tawadu alillahi taala. Lho, koyo kono ta lile. manane opo mbuh wis koyo-koyo. Bapak e koyo Wah. Yeah, iki kira-kira ya kok lek ngomong bengi iki sesu isuk subuh nek nek wong ring Gubuk. Nek lek ngomong sesuk-isuk bedhok-bedhok enek wong ring Gubuk. Ya ini Gubuk de. Muwritmu letak tok teman-teman kabeh. Lah dadi gendeng kabeh. <hum> <com> eh serang ya. Sandangan apik tetep di didhawuhke awake dhewe kon sandangan apik ya. Yeah. Nah, sing sandangan regane la wareng yo nggoen. Masalah Gusti Allah nang wingi akhir keterangan malam wingi Gusti Allah paling seneng weruh wong ki nganggo sandangan sing bagus. Tingkah lakune ya bagus, sandangane bagus. Ya, yeah. bagus kuwi Gusti Allah paling seneng weruh kawula sing kaya kono. dina ngene tembung ninggalke iki kapan nggo diniati nggo nutup ngawrot ya masalah e enek wong nggo nggo niate nggo buka ngawrot men mbak kinthrip ketaro nutup kinthrip ketaro lebakan bikin penasaran orang lain aja ora ora apa-apae nang ngarepe wong liya ngulet mulai kan, Mbak? Klerap ketoro titik. Jongko rene apa-apa ngerogol e. Ngerogol e opone jongko jengking ketoro Oh. Lah kowe <tuh> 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 nah, sandangan tapi ora mlebu sing nang kene. sandangan tapi awake dhewek tetep kon nganggo sing sandangan api nek nah, duwe. Nek ora ya sak duwene sing paling api paling api tur sing paling disenangi Insyaallah Allah nang kono Siso nang akhirat nang yang qiyamah Yamaha Allah subhanahu wa ta'ala nimbali nang kabul Nanti kanti tak awakmu tak kon milih iki tak kei uh, bagus bagus si iman pepaya si iman ar dijubuk saiki ya rek tinggu si engko ya Bo, wow, Gusti Allah ngakai luangan ngono Wal baihaqi wal khotibu al bati bisalam bari umminal kibari. King antisipasi sifat takabur atine awake dhewe pikirane awake dhewe. Ki nek dawuh ke Imam Baihaqi lan Imam Hakim Imam Khatib. sopo wong sing ngawiti uluk salam. Wuluk salam ya biasa. Teko salamualaikum Nang kono Kanjeng Nabi ngendika wong kuwi bari uminal um kibri. Ada uh, jaminan wong kuwi lebaran, lebaran saka sifat gumedi. Masalahnya kadang ya enek. Aku wong tua kon salam karo cah cilik. Ya sing cilik ing salam, iki kan sifat gumedene wis metu. dadi nang kono keistimewaan fadole wong ulul salam kuwe atine wis di direksa ring Gusti Allah saka sifat gumedhi. Otomatis nek wong ulul salam kan ya mengodisi. ganjarane akeh endi? Ya nek ganjaranane kuwe akeh sing jawab. Masale olah salam kuwi sunnah, jawab salam kuwi wajib. Tapi awake dhewek jangan terfokus karo nggon ganjaran wajib. Wajib ki ora ganjarane luwih Wah, nyengko ahli tak jawab wae wong wajib ganjarane luwih gedhi. Tapi iso entuk ganjaran wajib, apa? Entuk ganjaran gedhe jawab wajib mergo enek sing nglakoni sunnah, kan ngono. Ya jangan lek kancane njuk nengnenan. Sunnah orang wajib orang makruh orang <tik> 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 ah. eh. Nek. masalahnya ada keterangan Yokuwi jawab salam wajib uluk salam sunnah akhirnya abang dong enteni ada keterangan sing pedot tekan semua orang di terus no ah. aku tak jawab balah mungkin jalan ini lue gede weh akeh. Okay. Mono kadang ngendang salam apa mu? salam. Tak jawab. Ya. Jadi uluk salam ke sunah. Tapi nang Kanjeng Nabi yang ngekei pengarem-arem pengayem-ayem awake dewi, sapa wong sing ngawiti salam, uluk salam dhisik, bari uminal kibri wong kuwi bakal diparingi uh, selamat lebaran ya, saka sifat sombong wong? tak kabur ku medhi. Oh, Ayo kita disowan. Detenang kono wis masyaallah. <laughs> Dadi sing ndes e, gelem salam ya salam. Upama teko salam dek ya. Sing ditekani salam hmm. <laughs> ya ora apa sing ditekani upama salam ngono ya ora dosa malah ya Wa abu nu'aim min tawadu'u Tawadu'u wa jali masakin Takunu mingkub kub rucu min Minal kibri Imam abu nu'aim Ngendika ke dawuh ngeriwayatake Dawuh Tawadu'u kabeh Nek Wistawa duk jagongan no, Orat di ya, Maksudnya jagongan karo, Masakin-masakin, Wonyo jagongan masakin, Wonyo wong melara di jagongi, Gruwak, Kupulang, <tikaf> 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 Lah boleh ngaji aku kan jagongi wong kiri-kiri kok, Maksudnya kan hancani jagongan, Romo, ne wis ta waduk tata nang kono nek enek masakin rombongan masakini ya terkini masa ya masakin pira-pira wong miskin mana ni bahasa arab dicakno nang dunya jodone bahasa indonesia bodol tapi nah, oh, Jal oh, Jal ya zaman masa kini o oh <Nikana Nikana Nikana> masa-masa kiri berarti ini berarti lagi iki rombongan masa kini kabeh wong kiri- tadi <Nikana> int sapa wonge dube tata krama karo wong masakin wong masakin ki wong sing butuh roh Gusti Allah secara mutlak Masalah e nek kere ra duwe bondo butuh rahmat Gusti Allah disawang wis kere gak butuh rahmat Gusti Allah kok wis kemlinti banget kan kan nunggu isuk sore awan bengi asalamualaikum innallahi Ngono di lanang rada umum kok ya diparingi awet awet. Nek uyah ae eh utuh. Krungu utuh. Ana meneh utuh, tangga-tanggane malah. iki wong sing wong randuwe. Wong sing nang kono terutama sing Orang-orang yang masakin itu wong sing ra duwe donya blas. Iki ambe dhewek kon ngangjane. Insyaallah wong sing ra duwe randuidu, ra duwe donya blas kuwi wong alim malah. kagungane Gusti Allah. Aku curti di TV. Lah nang kene Nabi dakwah wajalisy berarti awake dhewek kon sering lenggan karo wong ngalim ngalim. Lho nek wong alim ki lho wong e apa-apa. Tapi bondone ngetut njenjen. Awake dhewe wong alim sugih, lho eh kae sing melok wong alim ora wong wong sing mundi-mundi apa mendhek-mendengar bondone. Eh tapi sawurunge ngalim ya diuji tenanan. Mayoritas wong alim melowarat disi. Melowarat, ngowaji melowarat. Ora ngaji saya melarat. Wes nek mending ngaji. Ngaji terus dadi kur melarat tok ora ana sayone. <tuh> Laki kon ngancani kon sering jagongan. Apa meneh karo wong sing wong melarat sing gelem ngibadah awake dhewe saya nemen kon ngancani. Engko bayangane apa nang kono Kanjeng Nabi kan iso domong melarat-melarate wong sak donya ki Nabi aweh dhewe. Ngandel ya kaya ngono gak ya. Ya Kanjeng Nabi kan sering enek tamu. Garwane ditemoni kabeh ra duwe apa putih. Kanjeng Nabi ya dawuh no. tamu. Kok wedang ki lho Kanjeng Nabi nyontoni. Melarat-melarate menungso kawulane Gusti Allah ya Kanjeng Nabi, sugi-sugiye menungso ya Kanjeng Nabi. Lanjut piye rasah piye-piye. Ya awake alhamdulillah dadi umat-e, dadi awake dhewe diparingi sugih ya, mlebu nominasi-ne umate Kanjeng Nabi. Diparingi melarat ya umat Kanjeng Nabi. Lan nek wis kono takuno mingkubarillahi. Awakmu kabeh duwe tata krama, iso lungguan ngancani karo masakin-masakin awakmu bakal diparingi <coughs> ring Gusti Allah derajat ya kuwi sang derajat penggedene Gusti Allah pimpinanane Gusti Allah. Penggedene Gusti Allah ki pimpinan yang dijadikan oleh Allah pimpinan dunia akhirat diparingi kanjeng nabi masalah apa pak tidak lampai kanjeng nabi kan ngunduh maksudnya diparingi orang juga kanjeng nabi ngu enggak diakui diakui tanpa disen hurung disen sus susi wis jin sisi malaikat wis ra Iki ra usah disensus. Iki wis tak enteni ket biyen cah siji iki umatku. Cah siji pun cah pira? Siji ya kena, kabeh ya kena. Dadi wis ratine langsung diket dadi panggedene. Allah Ta'ala mulia watah rujuminal minal kibrilan wong kuwi diparingi bebas lebaran saka sifat gumedi metu saka sifat gumedi berarti sifat gumedi ini Westi salin rengkus Allah ganti sifat tawatu berarti kan sifatnya kanjeng nabi akhirnya tindak lambai kanjeng nabi watawa watobaroniyu Inna min inna min tawadhu'i lillah taala ridha Imam Tobaroni ngriwayatake dawuh setengah songko wong tata krama ridha nalika diparingi andap uh, Keasoran atine lega Le, a, le kelawan sifat asor sing seko ndi, saka mulya ne pira-pira peluangan. Contone. Pelungguhan nang kumpul wong akeh. Iku ya peluangan termasuk keluhuran. Entah itu dalam nek desa wong duwe gawe. Dalam nek dalam masjid pengajian. dalam gubuk Yus Kumpul ini, Atine ridha nalika disawang ketoro asor. Sing sering diopya kering Mbah Yai, ring guru-guru Nawa Dewi. Ketika ada acara, janganlah kau mencari kedudukan di depan. Mayoritas konjo-konjo kue ditugasi nang masak asah-asah yu'an niyap tapi anak pun dipercayakan dadi penerima tamu ya apa rapopo tapi nak dongwaya ditawanya miliyo nangburi atinnya tapi dibelajar ke rito king kumel punang dawoh inna minat tawadu'i lillahi ta'ala ar-ridha ming majalis acara ngarep tawamu saya ke kerumat lantaran nenek sing ngasai gelas lantaran nenek sing miap piring lantaran nenek sing adang beras aduh, gue gak tayel Lantaran tamu sewu iso madang dilawui iwak enek sing ngolahi iwak. Jadi ketika ada acara umpomo sampai yang konasa konono usah cili hati. Ya. Insya Allah malah kemungkinan sangat besar di situ pengajiannya apa sing melbu malah sing asa-asa. sing kadang kan ya kelalen. ne nang kono iso diparingi ta wenang ayem wong sing asah-asah, wong sing adang, wong sing nota-nota. Ya. Leng ngaji durung rampung, bahkan ling ngaji durung mulai. Wong sing petug petugas nang buri wis ayam kabeh, masalahe wektu istirahat, buh, wis cukup durung uwis, wah ayem banti. liyane kayak terah tuh file ngaji opo Allah kinyong raco cocok nggo potongan nih bing ngaji malah rajin nih kape anteng tipe malah mungsing buri <tuk> wah kono kono wes lah kono petangi oh, wes kan najem banget kanti ke ke ayaman hati Allah akan masuk apa nanti ada sirak siraman rohani bunyinya apa isom lebu malah nggak ada yang sih nanga sih sing nang jero taru malah ngbar wedange wis entek, pacite entek, segone wis, diba, wis di wis dikekukuti piringe. Uh, suwe banget ora ahwone panas. Wis ra jenek, jenek Kenapa saya sampaikan sewaktu waktu awake dhewe ya, ditugasi nang mburi. Jangan merasa hina. Insyaallah tetap di hadapan Allah sangat mulia. Wong kelafnya aku, kong nasa asah woi rasa nyawang, panggaji jumali. Nyawang aku, masalahnya aku, disawang malih kang jumali. Tetep aku, masalahnya <laughs> aku, masalahnya jumali. masalahnya aku, masalahnya aku, masalahnya aku, sekolah nang kono aku, ma masalahnya aku, masalahnya aku, hubungan sekolah masalahnya aku, masalahnya aku, masalahnya aku, masalahnya aku, masalahnya asa asa aku, masalahnya aku, masalahnya tahun Ayo, piringnya setelah pecah. Oh, sangat tahun. <tutup> ya, wis. Tadi ya, wis. Bapak itu kan asasa? Asasa. Insya Allah. Atina WDW, le, notawat ati ya kepenah. Insya Allah, nangkona dati nukuhakir, ridha negusti Allah, kanthi nang pelungguan majalis, nang majalis yul utawa, ming syaraf yul majalis, nangkona ketoro mul, ketoro makkah tapi ditugasi kaya insya Allah, luweh mulya nang ngersani Gusti Allah. Tor yo seneng. Kapan nek balen karo nek wong untune wis ompong iwake yakin ora kemek. aku tau go bali iwak sing iwak kebu iwak sape enek rong kresek. Masale tak panganan ngono wis blenger. Dadi ora aku mbah-mbahan nggur duntur edek yakin resik. Masalah ana wong edun nang piring ra enek. Apa meneh nang wayah undangan. Dadi kan gereng sing rak mangan malah dicuthek tek. Dengger engger tek sendok kan malah rungkenang tangan. Mundur edek emplok. Emplok wis. Basan wis marek tek ngerogosak benjuke kresek. Lada iki gobali banget. Mulyo nang pondok iso mangan biwak sapi iwak. Kepura mawing ngolai wis gundih. akhirnya konangan konco-konco konangan konco-konco sisu enak acara isporo boro-boro koi bahasa api uporan mu es rai mu bah mau kana nang kono nang ke nang kono kono emale nang ke nih es iki awak murah bagian akhirnya rek rek melu asa-asa bersih tegang gede orang kalah kalau mengarang lebih tua ngelirik nglerak endi enak keresek sing kenang angin ra kabur yo kowe mesti enek wae cimet <laughs> ke kembali lagi kemuliaan di had hadapan Allah yaitu kemuliaan andap asor tata krama kuwi ridho nalika di deleh nang diwae dalam acara sing nangkono kono kudune dandan mejis secara canom nang kono delanakon sing awam-awaman saja itu ape dewe gak usah piye-piye PD saja ya atine sing lega opo meneh mas kae diladeni kono kae ya mas waduh ala tenene ngladeni kae wis ra sah mene kae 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 wis pokoke diladeni katanggana lakwa njak menyung-menyung tapi ra awa dite we wong sing niat ngaji ana kono niate areng ngaji urusane atine kono tekan nang urusan ngono kan ngaji wis sing rugi tilimbang-limbangke kurdulanuun amuk ay aku nganggur kok nang kono ayo aku rugi la wong garing ngangkat dimanggake ngono rugi kok tekan ngene apa sesuk Let. pembubaran panitia sombong ikur teko lo aku masih ada ketua ketua apa ini? panitia aku kongkong -kong agung -kong, jindel aku, aku mangkat laten asli ini nyong lo ngono kok yomo <tik> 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 sedang karu karu tapi saya ditugasi kita jangan memandang pekerjaannya atau apa e, statusnya kita belajar ngajar sifat sombong ewek dhewe ben gak umum. men diangkat derajate dadi mulya na ngersane Gusti Allah donyo akhirate. Amin. Ya. kaya kene penak iki dikine kita bali dunggahke tiba karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dadi umate eh kawulane Allah, apik-apike umat. Mulya-mulyane umat. Ya perang dene nek sing jeng, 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 hasur karo kanjeng api awake dhewek sithik-sithik mbok di syukuri wal baiha qiyu mastakbara man akalamahu khatimuhu warakibal himar bil aswaq wastqallasyata falaha imam baiki ngriwayatake dawuhe Gusti Allah wong kuwi Sapa wonge mangan bareng karo nang kene Khodimah pembantu utawa enek wong gelem mangan bareng-bareng karo sing sak ngisor. Si, enek wong lungan gelem numpak nek biasane kene khimar primarki <laughs> <tutuk> <laughs> <Yeah. tutuk> si, ya utuk jaran kedele siji enek wong gelemangan bareng-bareng karo wong sing sak utawa juragan gelemangan bareng karo pembantune ndak enek wong ring pasar numpak nek saiki kendaraan sing ngewelek lah. Heh. Hmm? Wis pokoke elek apa? Heeh. pit naik nek sing pit gumunan kae ya du pit elek. Wa iya. Ape wong ayo. Ya ana wong ana wong nang kono gelem tandang dhewek jane kongkon ya iso tapi tandang dhewek dalam segi kerjaan ikin nang ngersane Gusti Allah dadi ciri-ciri tiga orang ini di Sifat takabure wong kuwi diangkat reng Allah digenti sifat tawadhu. Yo sa yo saking ngeli. Yo dicontone <laughs> wong kadang dicontone ya ratandang. A kongkon, lha iya Yu. Wong ki nyeng ngemeh isa. kongkon. Nek isa dimek dewi kan kon enek konco rek ngewang itu lho rek monggo masalahnya kadang ya konco kok ora trimo lha malah dadi kawi sifate kanjeng nabi kan ngono kuwi dadi setiap apapun dia tandang dhisik ora iso upama urung pirsa so, beliau gelem teko ora gak nang wong liya pun wong liya pengen melok, melok. Pengen ngewangi, ngewangono masalahnya nanti hubungannya nanti dengan keikhlasan hati dalam segi ngewangi apapun nanti kemanfaatan nih kearuh bareng nek wis dadi ngantuk men turu masalahnya tambah nih bong ngantuk kebijan ke turu tambah nih ngelih madang tambah nih salit rokok tambah nih das batin kerembut wong lanang pecandu rokok ngopi ya ngantuk turu mulas, <tis> <t dated> <reco> jadi nang tidak oke siji enek juragan gelemangan bareng anak buah kan ketorone ino iki lo juragan iki malah diangkat ringgus Allah sifat takabure diangkat di di, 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 di sifat alad ngajeni karo anak buah moko no mayoritas nang pondok-pondok salaf iku madang salah ngser alasane apa nggungguang rasa takabur walaupun yang enggak suka wis santri-santri so wis ora isa dipondoke anak eleh oh apa mangan bebek sering aku krungu swara ngono yo ismen mbok menawa wong pencen goblok Bu menowo. Dadi iso bener iso ora. <laughs> padahal nang kono ada kan mangan barem ki kanggo nyelametke sifat kabur e awake dhewe. Iya. Lungan gelem angkat dewi. Apa-apa butuh di meh dewi. Lah nek wis saya berarti ra mampu yo njaluk kongkon kanca ya oleh tapi yang manteng-manteng sing dikongkon kira-kira lega ora nah, kira-kira wajahe wis wis kecut campur asem ya harus yo aja dikongkon yo masalahe kecut karo asem kok nek dikongkon metune asu nyung dikongkon masalahe nek muni asem wis kedisian sing kongkon ya masyaallah jadi kongkon oleh tapi nyawang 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 yang sing rek di? Kongkon. Kira-kira di Sabang, wah ralegoh. Oh jadi kongkon, masalahnya kok jadi masalah? Kira-kira wajah-wajah sing legoh akeh kan unuk? Nah iya dong. Ungkadang kurkon kurkon madang tak ralegoh yono kok, padahal kurkon madang. apa meneh dikon nyambet? Oke, Wow wow wah man ambelas sila tahu sila akiri. Semuka muka kanti anak Dawuh kayak gini sifat aga buria sifat umu awa edw jadi tambah tambah sedikit orang tambah akeh. Maksudnya sudah sudah dilong Gusti Allah kanti nindak ke Dawuh. ngandal ngano, mengutamakan tawadhu utawa tata krama walaupun dikanca kok tetep kudu nganggo tata krama ben ora ada kesalahpahaman upamuk manfaat barakah donya akhirate awake dhewe diparingi sifat tawadhu la zahiron wa batinan sak duriya dhewe al-fatihah alhamdulillahi rabbil